Kok iso pinter? Pinter ngenyang. Walane ning aja meneh kok sampean sing dinyang. Wong kene wis diapan-apani sumbangan kene. Lah iya, mosok durung setahun kaya regane berapa. Melok riyo-riyo. Ning seneng ta aku kumpul karo sampean-sampean. Ya kudu Alhamdulillah. Pemane kumpul aku kudu seneng-seneng no mergo ketemu jelas loro rasane aku. Iya, Cak. Pokok tak dongakno Seno Laras iki wis gak ganti jeneng lho ya. Enggak paling ya wis ganti ketua ngono ae. Tapi nek iku gak apa-apa. Tapi aja ketuane Andi. Apa? Soale mulo soro aku. Kak adik duwe Aku duwe. pokoknya Andi ku seneng dan bahagia nek aku telani ayam. Aral mulo. Wong ayu tresnamu kon bali tak rasani mbek Renda lho. Iku jelas ditegur gak Renda. Sik salah. Sampeyan lungguh ku rada pinggir ndek. Kok tak anggere lobo maneh lho, Renda. Sak kira. Wong ayu tresnamu kinaya tombo. Ya ampun susatro ning batinku. Wong batang Aku tak mulih. Gel, enggene suaramu enak, tapi pengenmu gak pati enak di delok, Gel. Tak lipsing yang kon sing ketok umi-umi gitu ya. Aku sing nyanyi ya. ayo. Aja ngetos. Wong bagus. Nah, ngono lho. Antep rasa atimu tresnaku tulus ning ati. Asik. Yo, Seno Laras. ayo kolo. Ayo. Ayo cakol. Iki wis mlaku to, Cok. Ning ra blesek. Malah, Bu. Matur nuwun Seno Laras. Siang pantoro ratri eling sing tak tresnani setiaku bisa anduweni marang sang Jasulastri. Rasa angen angin putih lintang bulan dadi saksi Sing temen-temen. kekayane ratan bareng janji sadaya putih sadaya Bapak Irawan goyang. Wong ayu tresnamu kinaya tombo susatru ing atiku. wong bagus antep rasa atimu tresnaku tulus ning Senajan aku di banyu segara, rasaku ra
Saya mau lawas. Ada Bang Andi Setanaras. Selaku tim sukses. Oh, asik Bang. Ada YN Audio. YN. Siapa Sampun jak pamungsan saking Bapak Irawan.